Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ceritanya mbak Ki lek pesenan nasi bungkus 5.000 buat wong tandur bos. Ke bos nasi ini 15 bungkus. Minggu ngetron ning sawah bos. Ya mbak aku yo awak yo tok sel tak andani aja wong tandur wis praise mbok. Ini prayose ana wong tandur. Ora apa-apa skilmu gak apa-apa. Aja dikukuri ae, gak usah dikukuri. Iya to padha ngene kok kekno 100 kan minyak. Ya. Nah tangane gak patek ya. Wis gak to. Iki kan sikil karo ngono tok. Ya bos ceritane mbok aku ki gatel bos. Yes, alhamdulillah kita lek pesenan 15 bungkusnya mbok. Nah, iya tata jenenge anu. Gagak. Itu penting iki ora apa-apa trah. Trah gatel trah piye ta jenenge gatel ukuri kan. Nah wis gak to? Ora to kayak medake karo ibodi gak apa. Iya. Iki ceritane ngene bos, mbok aku lek pesanan 15 bungkusnya mbok. Iki lek pesanan 15 bungkus ya. Lah pesanan 15 bungkus. Wis alhamdulillah. Yo wis disyukuri lah bungkusan. Yes. Wis gak apa-apa saiki wis. Bisa nek sing borong orang baik tunggu ning sawah ceritane ngono. Yo semoga mbok sehat, terus rene popor, rezeki lancar. Wis tak dungakno ndang mbok ndang mari gatel karo rezekine ben kok ben support ning Kenarjo, YouTube Kenarjo ya ora mbok. Ben rame. Penting aku walaupun gene sendelok wong pira ya aku semangat. Wis dina upload ora masalah. Wis saiki loro. Lah saiki gak. Ora apa-apa trah. Wis ora apa-apa penting sehat wis gak sah. Gak sangat wong omongane wong-wong penting wis niatmu dhewe wis mari-mari. Ora apa-apa penting sehat. Disyukuri to mari trah gatel gak masalah trah jenenge. Kok efek obat. Ya alhamdulillah aku yo muga-muga rezeki lancar, sehat selalu. Wis apa enake bakule ngene ya tak syukuri saiki oleh pira ya disyukuri. Iki bos. Pecele, peyek, tempe, sambal kacang. Oke, sambal kacangnya ready bos. Yo saiki tempe ini. Oke. Gue tadi jangan lupa di spot YouTube wong Kenarjo.
jelek-jelek. Penting aku panas kentang. gung. Cik ora panas begini. Tenang iku tau tak langsung OTW ning sawah, Bos. Tenang. Ngomong bodho urung teko wong tandur. Iki kaya ana wong tandur terus nasine mbok aku dek sore diborong karo wong. Pas wong ndi kok ngendungno sapa panjelalah iki kaya nang orang baik ngirimi 15 bungkus. Ya dilalah iki enek wong tandur pisan wis tak nek kono ya tak blekno wong tandur wong. Situ yo. Situ nyarapin suatu awan. Apa? Sesuatu. Nggone ndi? Oh, nggone duren. Oh, sesuk iki ceritane iki oleh pesanan Bos. Mbuh pirang bungkus karo dinggo ning sawah menawa iki ya alhamdulillah 5 bungkus dari orang baik. Orang baik terima kasih. Piye, Mbak? Aku itu sabar terima kok ujung-ujungan. Iya. Yo apa sih? Yo alhamdulillah terima Bos. Apa kaya apa ya diterima. Sing penting ya disyukuri karo aku wis kaya apa ya disyukuri. Oleh saiki alhamdulillah, oleh rame alhamdulillah. Iki oleh 15 bungkus alhamdulillah. Besok mono enek kan besok mono enek dari orang baik neh yo alhamdulillah Bos. Kena tangguh kirim tak kena wong tandur nerda awan sesuk. Sing nerda awan ya wong tandure. Para awan wae bukake biasane yo perda awan paling iki isuk Bos tangi jam 3 Bos aku karo mbok aku. Bukan pindunan. Oh sesuk pindunan iki pertama Bos terus akhirnya adang iki laku jam 3 tangi sampai jam 5 tinggal ngatar nasi sawah ya alhamdulillah aku ya sehat. Dhewe takok apa ning nggone masjid ya gak apa. Yo ana gembenge dek sore rono. Yo ana gembeng. Dek sore. Kalau puting. Yo karo Putin. Oh, karo bane mujek. Ya ora apa-apa alhamdulillah. Nah, sing tiga ibu wong youtuber ya. Oh, wong YouTuber. Ya, paling dari Mbak sapa kan gak ngerti ya alhamdulillah mbak aku. Alhamdulillah. Lah rezeki. Aku lan duwe kena tampilan mbakku. Ini penting mbak aku kan ya alhamdulillah dari dikasih dari orang baik dari konggone Mas SKC kemarinnya diundang toh. Aku ngambil kopi sarapan Pak. Aku dikasih satu. Ya alhamdulillah mbak wis jenenge rezekimu mbak. Yo apa sih satu ya. Gak apa penting rezekimu mbak. Ya disyukuri dikai wong 100 alhamdulillah. Penting awake dhewe iki semangat ya. Engko jujug engko enek wong ngesakno, mbuh piye kan ya ora aruh to iya to. Oh jenenge usaha ya rane desa ya buka warung iki ya. Aku kan duit alhamdulillah. Bayar banyu, bayar listrik. Ya ora apa-apa, penting kan Alhamdulillah. wis matur nuwun karo sing kuwasa, muga-muga mbok iki paring sehat. Wis to mbok wis awakmu to tak mari-mari to wis bersyukur karo sing kuwasa ya alhamdulillah. Ya sate-sate ya tlateni mbok. Wis tembe mbok aku diundang gone SKC alhamdulillah. Dikasih rezeki karo Mas Didik. Nek Mas Didik teko orang wong ndi kan aku gak ngerti, penting mbok aku diundang ya
moro alhamdulillah dapat rezeki dari orang baik. Ya alhamdulillah didorong orang baik nasibu dari Alhamdulillah wis matur nuwun karo sing gawe urip. ya amin amin tak benda sehat. Ya udah bos ya vlog pagi hari ini subuh ki aku wis bantu ibuku jualan nasi pecel. Nek nggo jago nggone darpo. Ya kena nggo jago nggone darponge. Ya ceritane kena nggo jago nggone jago nggone Mas Adi darpo. Ya guys alhamdulillah syukurlah dari orang baik 15 bungkus. Terus tak terima ya bos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.